Wiwitane. Iya. Yeah. Wiwitane. Pak, ditepoki Kang Poyo lho, Pak. Kono kene ngono kene duwe maksud. Dulu. Maksudnya kepiye? Percaya aku. Gek terus kepiye? Panggir suwi ra cair ngamuk kita kan. Mulo ra tejedhaki wit mau kita kene kene bae. Handere sang peke Prio bagus Prio bagus Kang olah budaya Ojo podo sowan menyang oh. Sowan menyang kuto gede. Sowan menyang kota kuto gede. Kota gede Proyodranan. Napa niku? Bendoro terus gayung-yun. Selendang kuning Kang saking wuke arak ngopo lah kok meng koyo njunjung kacang lah ngoten niku wong bojoku swara kurang permono ning wasis ngungkru up pete mending manding gitu nabrak ho marang bendoro duh mas bagus tapi cerita leres jenengan mau ngendika sing jenenge bencok lah ya kelalen tenan nek kuwi pokoke jan lho cok layak dari kondange murbaut lho saya itu mengikuti kok lah sebabnya apa rokok mas lah niku kondange wong-wong kidul niku wah jan lawake mur baut ngoten betul ngerti kula. Ya mergo kaya baut kuwi. Lah kenging menapa kok baut karo mur niku ora mesti tunggal dulur. Nggih, niki mure niki baute. Kenapa kok dijenengno baut? Mergane? Mergane ngemu maksud wong tuaku kanthi ana baut ki muga-muga dejodohane bapakku karo mbokku ora bakal dipisahke. Sisep. Ning ya iso slek. Ning ora ngono, Mbah. Mula jenengmu ki baut mergo pancen barangmu ki ya mung sak baut. Jenengan ampun ngendika ngoten. Nek baut 12 ni lumayan. Ben kono 6. Pijer ngincangake halis. Terus terus no sesideman. Monggo Mbak Nutri, monggo sing swantene sih kepenak di mirengi. Pun tuh pak. Nah, yuk kita nembak. Lagi bobo. Lagu nih. Kita keluwe bece patenono pindah pepisahan trio kang Sulistyo
mudono marang kula warga kerewolan Praputra. Aku kok tiba-tiba ya yo gering-gering lho mosok cumati. Lho kan penghayatan yo rono yo rono yo rono. Sing marai kuat akike Mbah Baut. Oke. Urip ana kutha gede. Metolen. Mantap. Mantep niki, Pak. Heeh. Je, pelajengaken, Je. Ya, kemene mono apik. Urip ana kutha gedhi. Suhang sae sine.
si demat meski tak sebatan. Yeah, matur sembah nuwun Pak Jalang, Mbak Cange, Mbak Limbun. Ampun kesupen, bincang jenengan tumut kula nek boten klentu 27 nggih. Nggih, nggih. Alhamdulillah amin. Alhamdulillah amin. Ya mini muga-muga ya 27